Saya cilik saya ketemu. Diet to. Suntik sumsum. Saiki sumsum lak ngene. Sedap sumsum. Seperti ini bercilik ini diwai sumsume wong lanang. Nggih. Akhire sampe pengen dileboni langsungnya mati. Akhire sing lanang wis sumsume mek sikil tangan kok. Lah semua tetep beda. Tetep beda. Lah kepiye iki? Kayak mulai guyong ngene, Pak. Lah nek kok celok iki pas nyoba iki lho. Saitan sakit banget. Tapi kate sakit Mas, tapi rambut gawe iki rasane gak nglibati wong omah. Kaya Mas Bule itu ora fokus. Suara. Ayo kamu dulu yang bersuara. Magadi. Magadi. Nadane naik sedikit coba. Dan Pak Ale Pak Ibu karena beliaunya itu nyambut dari kondukasi nonton pada malam hari ini orang mau tok nenek berbas yang namanya Berarti sini kesel. jadi Gampang ngasih surprise atau kali asik. hadiah utama sudah disediakan oleh Pak Aryo Napa? TV Selikur ini tolong Iki monitor itu kan syuting dulu. Sesutul kecengan dulu. berbas Matur nuwun dumateng pangarya. Matur nuwun dumateng pangarya. Ya kaya dene nek kene nembang terus ya terus enggak ngono kuwi lho. ini bareng nyanyi kalau metu marmut gitu Marmut sopo? Marmut Pak Geblok lho. Kamu kayak siapa? Sanjite iki kok siap wong gelar kuwi bisa. Wong buka kuwi so Matur nuwun dateng pangarya. musiknya penak ya? Gak penak orang buku. Loh, lah Kono ki ndang nyaut kono kepiye lho. Nah, matur nuwun dumateng pangarya. Ingkang sampun akan kodel akan budaya yo ngono iki kabeh. Duwike saling ukara. Ayo ayo iki. Kami matur nuwun dumateng pangarya ingkang sampun kersa gelar budaya. Aku seneng nyambut gawe karo dino iki padha banget kepengin. Dalu iki gelar budaya. mugi-mugi Bapak Naryo panjang yus Amin. kok sungi kok kita lu Edan nanggap jalan asmane Mas Gure. Dalange bagus kita delok ora medit Wonge segep bengi dalani sunare. yen tak sawang pinyatone sampeyan wirid wirid ta Ngasta sindir Mas cacahe songo. yen tak delok nindak perintah Nah, masuk. Sing pinggir dhewe yen disawang katon lemo. Lagi piye yo ora. Ayo. Lemo.
sak sawang bisa nyenengne wong sak Ponorogo. Ya. Matur nuwun kang dadi teman tenanan. Nganti nganti besok aja nganti bubar. Amin. Asragap ngaji lan segep ikhtiar. Ya. Aja lali terlayang kandang dibayar. Ora. Wis lunga Matur nuwun dumateng para penonton. Langsung ya. Matur nuwun dumateng penonton sedaya. Kowe nangis sini lho. Kok data-data aku bebas. Lagi sing apik sepotane. Api aku bendina bukan mikir sore mana Bojonegoro mikir kene mikir. Ribet aja aku. Loh, nyambut gawe iki mesti gawe pikiran. Kowe nak ngarep kok kene burung mut. Mas bulet wae saged kok. Tapi kene matur nuwun dumateng penonton sedaya tipone Agus. Bisa ora? Ugi paring donga. Iso. Donga dateng keluarga Pak Naryo. Yo. Piye to? Sami sareng derek nyuwun ring kuwasa. Amin terakhir. Mugi-mugi besok kadangane suwarga. Nah, Ngono lho. Kula meling kanggo prawan saiki. Kabeh wae aja kudu sing ngati-ngati. Ayen metu penging kaira dirangkepi. Amarga saiki akeh entuk mandi-mandi. Entuk mandi Mas, marang gunung. Merga saiki diomongi mesti mata kumpung. Kala cengking yen untuk marai mendung. Merga sing entuk kalau jengking jero sarung. Nah iki besek mungkin Pak. Kowe iki ora gremet kowe Mbak. Salatullah